Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun para sutresna budaya ingkang minulya, kaparenga ing mriki kula badhe ngaturaken Sekar Macapat. Dene Sekar Macapat ingkang badhe kula aturaken inggih menika Sekar Macapat Asmarandana Mariana. Wiwit saking pada setunggal ngantos dumugi pada gangsal. Sugeng mitangetaken. Lamun ibu anggarapeni becikake anggetongo nunjang nabi tuntunane Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyiban dipun sambat lajengipun innaka sami'ud du'a. Salajengipun pada ingkang angka kalih Do Allah mugi pareng saking sisi panjenengan putra becik bebutene estu panjenengan zat ingkang maha kuwasa midhanget sagung panyuwun suka ngabulken pandonga salajengipun pada 3 Beyong kang lakya ngarepeni kang sabar kaing tumindak agung pangati-atine dahar lan ngaso kang tekan
jiwa wegahing karya kang dadya kewajibanipun mrih waras jiwa lan raga menika wau padha setunggal dumugi padha tiga murid cetha badhe kula waos kanthi ijoan utawi tampolan lamun ibu Anggarbeni becik akeh handedonga nut njeng Nabi tuntunane Robi habli min ladengka duriyatan thayyiban dipun sambet lajengipun innaka sami'ud du'a menika padha setunggal lajeng padha ingkang angka kalih Duh Allah mugiya paring saking sisi panjenengan putra becik bebudene estu-estu panjenengan zat ingkang maha kuwasa mitanget sagung panyuwun suka ngabulken pandonga lajeng padha ingkang angka 3 biyung kang lagya nggarbeni kang sabar kehing tumindak agung pangati-atine dahar lan ngaso kang cekap mung yuwa wegah ing karya kang dadya kewajibanipun mrih saras jiwa lan raga ulang balik mrih waras jiwa lan raga makaten padha setunggal dumugi padha 3 salajengipun padha sekawan tuwin padha gangsal sugeng midhangetaken wajib tumrap bapa yakti tan kendrat manengku puja nyadong sing pangerane pinaring putra kakung putri tan beda kang bekti mring bapa piyung linuwi mring para salajengipun padha kaping gangsal akanthi laku prihatin mohong nugrahing pangeran engkang agung kawelase putra kang saleh-salehan
donya prapteng delahan padha sekawan badhe kula waos kanthi ijoan wajib tumrap bapa yekti tan kendhat manengku puja nyadong sihing pangerane pinaring putra utama kakung putri tan beda kang bekti mring bapa biyung linuwih mring para janma padha kangsal akanthi laku prihatin muhung nugrahing pangeran ingkang agung kawelase putra kang soleh solehah kanthi kebak kamulyan mulya kersane yang agung wit donya prapteng delahan katen menika wau Sekar Macapat Asmarandana Mariunem laras pelok patenem sampun kula aturaken bilih kathah kalpatanipun boten namung kula nyuwun agunging samudra pangarsami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi